Hadirin tamu undangan yang berbahagia. Selanjutnya akan tampil peserta uji yang kelima sekaligus menjadi yang terakhir, yakni Saudara Muhammad Miftah Fauzi. Sebelum ujian dimulai, akan kami bacakan tata tertib pelaksanaan ujian. Yang pertama, pada saat ujian berlangsung, para hadirin dimohon tenang, tidak mondar-mandir di sekitar panggung, dan tidak membuat gaduh yang mengganggu jalannya acara. Yang kedua, handphone atau alat komunikasi lainnya mohon dinonaktifkan. Yang ketiga, pengambilan gambar mohon tidak menggunakan lampu blis atau flash. Dan yang keempat, tepuk tangan dapat dilakukan sebelum dan sesudah ujian berakhir. Berikut susunan Dewan Penguji Ujian Kompetensi Keahlian Jurusan Pedalangan tahun ajaran 2024-2025 SMKN 12 Surabaya. Penguji pertama, Ki Bambang Sugio selaku pimpinan Sanggar Madu Mulyo. Penguji kedua, Ki Surono Gondo Taruno SSN MSI selaku pimpinan Sanggar Suro Budoyo. Penguji ketiga, Bapak Harnowo SSN selaku Ketua Konsentrasi Keahlian Seni Pedalangan. Saudara Muhammad Miftah Fauzi menyajikan pakeliran ringkas dengan lakon Asmara Dahono dengan pembimbing dan penata iringan Bapak Haris Nurrohman SSN. Kepada pendukung iringan dipersilahkan untuk menempatkan diri. Sinopsis. Asmara Dahono, kisah asmara Ratu Lenopuro dengan Dewi Kayangan telah menyebabkan tatanan yang telah ada kini dilanggar dan dirusak. Namun di tengah kekacauan yang terjadi, lahirlah seorang dewa yang mengembalikan keadaan seperti semula dengan kebijaksanaan dan ilmu pengetahuannya. Apakah kekacauan yang ada dapat terselesaikan? Dewan Penguji yang terhormat dan hadirin sekalian, inilah penampilan dari peserta kelima, yakni Saudara Muhammad Miftah Fauzi dengan lakon Asmara Dahono. Selamat menyaksikan.
bebasan tanpa tepi narapase mento mantong miteri caket Wulandara ngambara munggahi gunung katumpul ngumbar kakasan satemakin mawa ngimpi
Chandra kalarupa mangasas katiangin pangsempal kaprapal selo kablasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodo kang jaga bumi kok bilung kon kalih nyepat mripat hae insyaflah wahai manusia dirimu berdosa. Kowe iki ngopo to lu semune kaya ngrantes ya. Ora ngrantes piye to, Kang? Harga diriku iki hancur mosok aku arep diperkosa karo si bos. Lah jeruk mangan jeruk to dadine. Bar kuwi njur malah dikeplek-keplekne nganti kelaran kabeh. Oh, aku kan kaya ora ana ajine aku dadi pamong ngono kene yen lorone iki ra sepira lho ning isine kebangeten arep padha kaya ngopo kuwi bos awake dhewe lho elinga innallaha ma'as-sabirin artine Kang sekali merdeka tetap merdeka wah kan lho artine apa to Kang sing asli sayektine wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah lah arek ngono ra ngekeki pitutur mlene ora kok ngono Kang apa dupenek dadi bos iso suwi-suwi seneng-menang ngono ora sudi aku Kang melok wong iki wis bayaran sok klendran bareng bayaran iso dipotong wis gak bener wong-wong iki akeh korupsine tok wis tak golek juragan nyar aku Kang ya diterima-terimake wae to long wong tete wang kala ludra manik raja dewaku dung nong tete trenggalung sanggu duwok meong mbek ketekur jangking klong cepret Parwati mbok aja banget nggonmu nggodha marang rasaku selagamu lan lewamu nyenggol intining jejantungku cahyamu pindha lintang asmara pinambaran tresna suci muga-muga katresnanku lestari seno Kang kok tau krungu tembunge si bos kuwi lak judule lagu ya Kang oh ora maidul dasare wong gandrung kuwi sok kreatif ngomong kuwi tanpa direka nanging runtut tur basane ya elok ya pancen tak rasa-rasake kaya ira-irane lagu dasare sinuwun iki sekti yen lagi ngrembug bablong iting asmara sik mongko kuwi jenenge lagu sisan to apa kowe lagi gandrung sisan lho gandrung udelmu kuwi kados pundi sinuwun menapa panjenengan tasih gadhah raos ngoyak katresnan marang Dewi Parwati weladalah jagat nyekseni kalamun tresnaku kelawan Dewi Parwati kuwi suci gok bebasan tresnaku tak ugemi nganti kukuting jagat prasasat lumahing bumi kureping langit ora ana wanita kang ayune nyundul kelawan kasulyestiane Dewi Parwati gok oh lah gandrung kok karo bojone wong iki piye to menapa mboten wonten malih to sinuwun manudya ing salumahing bumi kureping langit ingkang gugar raos paduka kowe aja maido gok Parwati kuwi ayu-ayuning widodari rupane slagane milangoni kowe weruh bokonge wae iso semaput yo nuwun pangapunten sinuwun
Kula menika dados pamong jejibanipun nenggih elek-elek marang tiyang kang nerak pacak nelajang angger. Tegesipun singlar saking uger-ugering kautaman. Menika mboten leres nuwun. Ora idep kok. Ora ana wong kang bisa ngalang-alangi sedyaku. Anggonku kepengin ngayunake Dewi Parwati. Pisan maneh kowe iki mung kapur batur. Derajatmu kuwi wong ason, ora pantes yen to elek-elek marang Ratu Gong Binatara. Lah apa to, Kang? Tiwas gamble malah kleru kabeh. Iya lho, bener kandhamu, ning aja nganti negake sinuwun. Pawarta kang dak tampa jarene wis suwe Parwati ditinggal lunga karo bojone. Kanggone Nila Rudraka. Kondhang-kondhange wong lanang kuwi yen wis bisa ngrebut bojone wong. Mula kowe kabeh aja kakehan cangkem, menengo. Aku malah wis utusan Patih Sena Rudraka munggah marang kayangan saperlu nglamar Betari Parwati. Cumangkang rasa sumbar Lindo katar bumi konjeng Kumalu dukuntur kato Mongko kandhing kumu waspadake kaya Patih Sena Rudraka kang sowan. Aran wartane nggonmu ta utus mboyong Parwati. Inggih sinuwun kepareng kula matur. Nalika kula ngaturaken panglamar paduka dhateng Dewi Parwati. Semunipun para dewa mboten nuju prana ngantos dados bandayuda. Nanging para dewa kasoring yuda. Wekasan kula dipun perpeki Bathara Narada dipun paringi wangsulan bilih panglamar paduka dipun tampi. Weladalah banjur endi Betari Parwati. Dewi Parwati saged kaboyong benjang tanggal 3 dasa kalih dinten Selasa kliwat wulan Jumadil Awas taun bar wuku kelawus. Kaca muntap lir kinetap kukoya yasine Caca bang mawingo-wingo Mitra kocang kondaran dir Hitep nyomangolo cokro Kerot-kerot kanang mojo Iblis laknat bojleng iblis laknat setan bodoh jek-jekan mati goblok ngerti ora
Kowe mung ngapus krama. Ora ana tanggal kok nganti 32 kuwi iki pati bodho. Ya apusi dewa kok ora ngerti, ora ana gunane aku ngutus dapurmu. Aduh Gusti, sewu lepat nyadong pangaksama paduka. Mboten nginten bilih kula kenging ngapus krama. Pramila saking menika kayangan badhe kula damel Karang Jingga. Bagus tokok ingsun ora nekake lakune Patisena Rudraka. Perintahno marang Prawadya. Krik lampit brungkat kimpul kacah gelar singo barong. Kayangan dipiyui batang sayuta. maju. Ayo. Maju, yuk, maju, ayo. Mencampur
ayo maju. Ayo. Jangan maju. Maju. Ayo. Yo, maju, maju. Amrek mangam barambar kondo arup maweh rasa Gani kayangan Harandir Bawono Awisik sang yang menang yo sang yang podonang Nengge kang kepareng lenggah mengayun nengge putra sang yang Ismoyo Awisik batok kok mangkono gya kawijil pangandikane sang yang menang karo merbawani weh tentrem kang samya tinangkil gara-gara ruhara gurnita tak wis padake kaya praptane wis mulang Kamajaya sejak ana wigati kang temah ngriduati nganti lonjong mimis sowan kita nang ngarsa ulun inggih pukulun kepareng munjuk atur kula dipun utus kaliyan pukulun Bathara Narada sowan ngarsanipun pukulun Bathara Padwana wigatine ana apa nggih kayangan dinten sak mangke kinempung mangsah wadya balanipun Prabu Inaludraka ing pengangkar Sanggaya garwanipun Sanghyang Jagat Girinata nggih Dewi Parwati pramila saking menika kula nyuwun pitedah kadipun payogipun pukulun jeneng kita aja sumenger sejatine ora sumaneh kalono jagoning para dewa nanging isih durung tinitaing alam padang tegese urung lahir ora liya putrane Bathara Guru kang ora suwe maneh bakal weruh padang hawa samengko jeneng kita ulun utus tumuju
ana wukir temburu saperlu jugarake tapane Bathara Guru. Ngaturaken panuwun pulun sampun paring pitedah keparenga kula bidal jugaraken tapane Sang Hyang Manemaya. Iki bangsane Dewa. Ayo, ulungna Dewi Parwati minangka sisyane Ratu Gusti.
kanggo madhap Tesunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karengganing putyanira Katiasane wadya Balalena Pura temah kendhang nanging aku percaya lamun ana sarana kanggo ngunah Satrumuka Kakang Kamajaya nggih bakenipun monggo nuhoni dawuhipun pukulun yang meneng ingkang kersanipun Kakang Kamajaya kinenjugaraken tapanipun Rama Pukulun yang Giripati kinten kula menika margi ingkang kedah dipun lampahi murih gamblang lelampahan menika Siadi ya ayo derekno laguku suwawi kula dherekaken mapaning sangajenging guwa sangandhaping wit Darsana ana gumuk ingkang ngongkang tlaga wening tirtaning kang kebak kembang trate wingit kebak pangaribawa sasana tapane Sang Hyang Jagat Giripati nyoto manungku puja jatining olah semadi soroting darumi wacahya wis kawengku saking pepadang kaya hangu bengi salirane Bathara Guru swara goro gumleger kang tuwa saking papane Sang Tapa satemah datan ana sifat titah lan dewa miwah bangsane jin ingkang wani hanyaketi mangkono Bathara Kamajaya nggugah kewanen arsa njugaraken semadi Sang Hyang Giripati Sewu lepat diageng pangeksamu paduka Pukulun sowan kula kapateh njugaraken tapa paduka ngaturi wuninga bilikayangan dinten samangke rinabasing mengsah wadya saking Lenapura wadya balanipun Prabu Nilarudraka ing pengangkah
Arsa mbayong karwa paduka Dewi Parwati. Mila keparengan jugar saking anggen paduka Semedi. Wauta nalika semono. Nadyan sewu cara katempuh nggih nyon jugaraken Semedi Bathara Kamajaya. Nanging datan kapailu saknalika runtik ing penggalih. Gya nanduaken aji asmara dahana saknalika anempuh Bathara Guru anjalari ana ing driya Hyang Pramesti marang garwanira Bathari Parwati saknalika njugar nggonira Semedi. Wong ilahing sekaring bawana langgeng ora pati nduga-mana jeneng kita Kamajaya kang cumantaka wani jugarake nggon ulun Semedi. Cumantakane patrap kita bakal nampa pidananing ulun. Muntap ing driya Sang Hyang Jagat Hinata saknalika saking netra ingkang mapan ing bebatuk medal dahana mangalat salumbung Bandung gedene ambesmi Bathara Kamajaya gesang dadi areng. Soram-soram dewangkara kingken dermanguswa kang layon tanyoy langgang memanise wadanani roh layu kumalku cemrah nyomaratani marang sariranipun Kulun kenging menapa paduka midana Kang Mas Kamajaya dosanipun menapa kamangka sedyanipun sae badhe ngaturi muninga bilih Prabu Nirarudraka badhe mboyong karwa paduka Bathari Parwati nanging tanpa panglimbang lan paniti priksa paduka malandhawaken pidana. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Yayi Dewi sing gedhe pangapuramu merga saka klerune pakarti tanpa panaliti luwih dhisik ulun nganti nibake pidana marang garwamu mula kanggo panebusing dosa. Garwamu besok bakal tumemba lair dadi dewaning asmara. Awi mekaten
kula badhe nderek Kakang Mas Pukulun Kamajaya. Garwanipun Kakang Parwati bebasan kaya ngenteni tumetes sing tirta kanggo lesih lungko-lungko ketiga nggonku kepengin ketemu kelawan Siadi. Duh Pukulun Semar ting jagat semanten ugi ingkang rai sampun dangu kula ngantu kondur paduka Pukulun gandeng wis sawetara waktu pun Kakang pinusara ing rasa bronto marang Siadi. Mula ayo tak kanthi lelumbaning samudra tresna kekosok kang sari-sari. Derekna pun Kakang cangkrama ing taman kawidodaren kanggo nambani kangenku. Monggo Pukulun kula dherekaken. Ing kono to wau Bathari Parwati gya manjing taman kawidodaren sarembet kelawan ingkang garwa dasar wus tangi tan pinanggya kaya sinuntak kangene. Wauta nalika semono Bathara Indra ingkang nitih Gajah Erawata ing sedya arsa matur pring Bathara Guru dupi mulat Gajah Erawata ingkang gedhene kagila-gila. Saknalika Dewi Parwati kamigilan sarwi ajile-jile sinurung raos kamigilan. Saknalika wat ponang jabang bayi kang pinandhut miyos kakung nanging asarira pindha duwi pangga. Lalu dewasaning ari gumantos sing candra miwat taun. Jabang bayi wis dadya dewasa kaya sinengkake temah dadya bocah mursid gya sekti Mahambara.
Rama Bukulun. Kepareng kula badhe ngaturaken rengkaning panandhanging Suralaya. Ana apa nggih Indra? Kayangan Suralaya kinepung wakul binaya mangep wadya balanipun Prabu Nilarudraka. Indra ngertenono kang marak seba ing mburimu kuwi adimu kang ngabebisik Bathara Ganapati. Kantinen manjinging pabaratan ulun wisuda dadi senopatining Jawata. Katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkanigara sageter lirik kene dongane Ladalah bojleng iblis laknat setan padha jek-jekan. Ora pati Dagamana iki ora dewa kok sirahe gajah wani metu kowe aku sapa kowe? Ditepungake ulun Bathara Gana senopatining Jawata kang bakal nyernake kowe. Wah, Kakeden Sumbar, ayo wateken aji jaya kawijayan guna kasandikan. Maju tak kokop gedemu. Yen kalau aja takon dosa marang ulun.
Pukulun, kula sampun tobat, kula rumaos rekas sesriyuda. Kula nyuwun gesang pukulun. Yo, Pati Senarudraka. Yen pancen sira rumangsa kalah, ulun paringi pangapura. Nanging sira kudu manut dadi abdining para dewa. Besok bakal ana satriya kang dadi margining swargamu. Wiwit dina iki arana Gajah Sena. Patiku, ayo, aku ora trimo. Pati mati, ratu sing maju. Karepe dhewe. Kowe senopati dewa kang ngalahke patiku. Yo, ulun Bathara Ganapati. Kowe sapa? Aku Prabu Nilarudraka sing bakal Sabelapati. Utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati. Ayo tandingono Prabu Nilarudraka. Maju lekaning atiku.
ngaturake panuwun kang tanpa upama. Dene jeneng kita wis sembada munah satrumuka. Marma kang mangkono jeneng kita bakal ulun paringi kanugrahan. Nanging sadurunge iku bakal ulun salini busana kadewatan Gergana. Kasinggihan Rama pukulun. Atmaja ulun Ger Bathara Gana amarga saka gedhene lelabuhanmu jeneng kita ulun wisuda dadi dewaning kawruh lan ngilmu Babisya Bathara Ganesha. Laring kita Satya Ayu Pangiraja. Demikian, mohon maaf. Demikian tadi sajian dari Saudara Muhammad Miftah Fauzi. Beri tepuk tangan yang meriah. Selesailah sudah ujian kompetensi konsentrasi keahlian seni pedalangan tahun ajaran 2024-2025 pada hari Jumat 21 Februari 2025. Kepada penyaji dan seluruh pengrawit dipersilahkan untuk meninggalkan tempat. Kepada Dewan Penguji diperkenankan untuk meninggalkan tempat ujian. Demikianlah rangkaian acara ujian kompetensi keahlian seni pedalangan yang telah kita saksikan bersama selama 3 hari. Terima kasih kepada para peserta ujian yang telah menunjukkan kemampuan dan dedikasinya dalam mempersembahkan seni yang sangat berharga yang ini. Tak lupa kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah mendukung terselenggaranya acara ini, baik secara langsung maupun tidak langsung. Semoga ujian ini tidak hanya menjadi ajang evaluasi, tetapi juga wadah bagi kita semua untuk semakin mencintai dan melestarikan seni tradisi kita.